Ora muni, Mas. Masalah jajalan to. Dang tak diting tak Kena, ora pesan nolek karo Deta. Ning dinding iki ben ketok kom. Ya, ben ora dadi kuturu, aja dadi cago. Nah. Mulane awake dhewe iki kudu sengkom. Ngene lho, ora kene. Kene. Aja lah isin aku isin. Ngene lho, ngene lho. Sim salah sim. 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 Apa? Kuwi iki lagu ngomong sim iki apa? Oh sim ah. Dudu bim ya lah bim. Gedbok bosok liak-liak. Terokno repetik mayit ae Mas. Iki terokno ki ben muni kok gebok debok bosok liyak. Debok bosok liyak-liyak. Abang baliyong etan. Abang baliyong etan. Ijo baliyo runu. Ijo baliyo runu. Ih. Apa? Aja. Ya mbok celuk aku. Iki tak omongi. Iki tak omongi. Jim setan. Jim setan. Terokno. Jim setan. Pri perayangan. Pri sopir. Pri perayangan. Pri perayangan. Elo-elo. Elo-elo. Banaspati. Banaspati. Rempeyek. Rempeyek. Kacang hijau. Kacang hijau. Senengane sapa? Senenganku. Senengane sapa? Senengane sapa? Senengane kono-kono. Senengane kono-kono. Sun mate kaji. Sun mate kaji. Ayo to. Ditelen ora. Sun mate kaji. Ajine. Ajine. Jaran goyang. Jaran goyang. Tak goyang. Tak goyang. Ning tengahe. Ning tengahe. Latar. Latar. Latare sapa? Latare Pak Satip. Alah alah iki kuwi ngerti berarti. Eh latare sapa? Latare sapa-sapa? Latare sapa-sapa? Grutuk grutuk grutuk. Grutuk grutuk grutuk. Grutuk grutuk grutuk. Grutuk grutuk grutuk. Jajal ora percaya. Tenan apa ora tenan? Tenan. Jajal, Mas. Iya apa ora? Ini rada lambat ya, Mas. Iya jajal to. Enak ya. Iya delan to. Delay. Loh iya ora. Penak to? Bim, mau piye Mas Bim? Bim salah. Bim salah. Bim. Abrakadabra. Abrakadabra. Tok kok tok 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 kok bidul. Kok wis bidul Mas. Masak bidul. Iki yang kedua. Sing nomor loro iki. Kedua iki bedo. Sing kedua. Bedo. Otok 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 unine apa? Unine tekek. Tekek e sapa? Tekek e sate pecelak wacok cekel munen. Ayo, dile penak wis to, penak-penak kowe engko. Iya ora? Iya ora? Asik, ini Mas. Awake Mas. Enak kan, enak kan. Dipake. Bapak iya nganggo japa montro. Iya, Pak Kundet. Ya. Iki bengi iki kan nenek Mbak Liti. Iya. Bengi iki Mbak Liti ning kene iki khususe menghibur masyarakat. Iya iya to Mas. Nek anu perkenalan aja sampe ngisini-sini. Dadi ngene Pak Satip iki juragan dok. Pak Satip kan ning kene ya wis terkenal to Mas. Iya. Dadi awake dhewe apa-apa iya kudu dipikir. Iya iya. Iya iya. Ngene makyat iki. Iya makyat wong sing duwe gawe jenenge Pak Sat. Loh. Iya iya. Iya iya. Ya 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 wis juragan dok. Juragan dok. Acarae kitanan acara kitan sing dikitani Mas A. Iya iya iya. Asik asik. Tapi ya diterusne ngono kuwi pisane cukup ora usah nginang ngene kok. Lah mbok kenek Mas. Iki ning daleme Pak Pak Satip Tambak Oso. Satip goblok. Pasare nang delok lodruk Mas. Pasare. Pak Satip makyat nyapa? Tambak Oso iki juragan dok-dok tenan luar biasa kok iso aku iki tau dadi anu Mas anu manobong dadi apa maksud iki dadi pembeline Pak Satip tau kundoke Pak Satip ya iya teman Pak Satip juragan dok ndok oleh kukulaan ya ning gone Pak Satip dhisik kulaan aku numpak kol pikep yeah. Kulaan ning gone daerah Maron kene Mas ah, iya. Wah kula nenek sak pikebek mule dalane rusak Mas akhire ndok numplek sak pikepe masalah terus akhire enggak putus asa Mas jenenge aki wong wirausaha yeah. Sesuai tak baleni nek kulaan ning Pak Satip ora nggawa kendaraan gawa. Aku numpak bis terus kulaan mung sak kerdus ya mergo entek omahmu ada teko ada saka Maron kene to Mas omahmu daerah nggone Jombang Jombang
langsung numpak bis Blitar Jombang. Ben ora disenggol wong, kerdus tak kekep Mas Ben aman. Iya. Tekan Jombang Mas. Alah didol payu. Sing payu sapa? Nek apa? Netes kabeh. Ndok netes. Gua dekep. Tak kekep mergo kangeten lho Mas. Oh, ya ngono kuwi ra apa-apa, kudu matur nuwun gene Pak Sate. Luar biasa matur nuwun Pak Sate kalian. Wis kok matur nuwun wis diparingi. Durung Mas. Lah kok matur nuwun? Ya ngilikne Mas. Iya. Sing disunatna adik-adik. Adik. Muga-muga iso dadi anak ingkang soleh. Amin. Berbakti marang kedua orang tua, piguna tumrap bangsa agama lan negara. Amin. Muga-muga iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Amin. Amin. Mbak Liti. Apa Mas? Agak maju nembang kaya sinden nembang to Mas. Lah ning kene iki lak ya daerah Maron to Mas. Maron, ya. Maron 5. Maron 5 apa tuh kok mawur Mas aku. Maron. Iya rada maju nembang sing apik. Iya iya to Mas. Kene senengane lagune Tolci. Tolci. Ci tol. Iya. Kuwi C C C. C C. C. Betawi. Selamat malam enek iku nih Mas. Penonton. Iya, siap. Halo lur, cai nonton. Iya. Oh, iya nonton ya. Urip kuwi kudu dicukuri. Disyukuri ora bisa nyambi tukang potong Mas. Iya, iya, siap, siap, siap. Senajan bendino nyambut gawe. Gawe. Aku lek duet go mangan asa bendinan ning nalalalalaleng iki ngono Pak Satip sing duwe gawe didongane muga-muga akeh rejekine emak yat kuwi yo rogatone didongane sehat lahir batine Pak Satip terareng bojone mak yat terarerereng mak yat kuwi bojone Pak Satip molak-malik lagumu molak-malik wong gawe mbok inspirasi sing kaya kaca-kacane Pak Satip muga panjang yuswane didongane rego endok larang regane Pak Satip nero-nero-re sing duwe gawe bare duwe gawe kape lancar usahane nero-nero-re Pak Satip nero-re-ndoke kari loro loro Pak Satip ayo loro sing gawe sing apik to Mas. Kowe gawe sing rada apik ngono lho. Aku sing anu, aku sing anu. Awakmu sing iku, aku sing iku Mas. Anu ne aja cek, anu slendro ae lagi mesti iso kowe. Ya, lilingan. Indung indung kepala indung. Ayo. Di sana udik oh. Di sini mendung. Indung indung. Ya, indung indung kepala indung. Di sana hujan, di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung? Mata melirik ke perutnya melembung. Kaki kesandung. Kesandung. Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah. Tidak senang tidak puasa dalam kubur mendapat siksa. Alah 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 kena apa kebomu bere kebomu bere tak pakani jagung kena apa bojomu pure bojoku pure godho njaluk akalung alah kena apa kebomu bere buku perik tak pakani pari kena apa bojomu pure bojoku pure njaluk ali-ali alah kena apa kebomu perik kebomu perik tak pakani suket
ujuk upure jaluk campet kena apa kebuku beri kebuku beri tak pakani gedang kena apa bojomu pure bojoku pure godho jaluk gelang alah kene apa nek ini kisih golek parian mumet toh mas liani kebobrek pora ini lo berarti gue parian ora iso ora kaya kacang-kacang ini kaya pinter aku pinter parian lele kebobrek toh aku sih golek apalan ya bosok glontong glontong tung tak tong tung tak tong bapak-bapak ibu sekalian pada malam hari Ludruk Yon Matun mempersembahkan cerita Sarip Tambak Os. Sarip, aku Sarip. Hei, Yoiki kenal lo, Sarip Tambak Os. Pada malam hari ini, Ludruk Yon Matun sebelum acara dimulai menampilkan tari Remo Kaya Putri. Berhubung tari Rimong tidak dapat, langsung saja kita mulai cerita pada malam hari ini yang berjudul Sarip Tambak Oso. Bok, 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 bok. Kenal lo dulur-dulur gini. Bapak-bapak, ibu-ibu. Alah jangkrik, nanti jadi kapan. Selamat menyaksikan Ludruk Yon Matun. Ya iki kenal lo. Tak lupa. Alah tak bacok cengkelmu. Pemainnya orang ngerti sapa. Pemain pada malam ini yang memerankan Sarip Tambak Os langsung diperankan oleh artis kondang dari Jawa Timur, Cak Percil. Maiti pada malam ini akan diperankan oleh artis dari Banyuwangi, Cak Kundet Harsono. Boe Sarip pada malam ini akan diperankan oleh Buyat. Mayat ramelok, mayat. Uyai. Aku ya. Ya. Selamat menyaksikan. Wes tenan borong. Wes wes. Kono tung kono tung lor tung kidul. Kenal lo, yo iki jenenge Sarip Tambak Os. Bajingan kowe. Wong londo kurang ajar gajah ning desaku. Hei, londo. Laper. Telung puluhan, Mas. Capsa. Duduk kuwi kuwi remi. Iya remi ya. Iki londo musuh ana lho. Hei, londo walondo. Kenal lo iki Sarip bakal tak pateni. Paiti. Hei. Rip. Keparat. Paiti pendekar kulon kali jen orang nganti sok pateni dapur murip mulai besi aku dadi bangke nih Sarip ojo enak mesem gemuyu keplok tangan banting sikil melayu melayu ning di petak tututi Rip ojo melayu mirip Sari, kok sosoku aku lho. Maksudnya kaya nantang lho. Rasa nantang. Jangan iki lho. Boe Sarip. Sarip! Tunggu. Sarip teko. Lu gua! Itu iya dudu lho Rip.
Bodi saya pas mendem. Tadi orang ileng apa-apa, Rip. Mbak, penuh purul kan, Mbak? Masa mbakmu purul, Rip? Mbak, aku anakmu apa itu? Kueki ya anakku. Ya anakmu dihapain di paten Ilpalondo. Ya apa, Mbak? Loh. Mbak, ya terima air, Rip. Mbak, goblok. Lah, piye? Ora terima, Rip. Aku ya tadi wong tua ya ora terima, Rip. Ya, Mbak. Yang kue ora terima, aku diuber-uber manang paidi, Mbak. Loh. Iya makono, mbakmu kan tadi pelindungmu, Rip. Mbak, iya. Aku njaluk tulung, Mbak. Pai diwedine karo macan, Mbak. Lah. Kowe dadi macan, Mbak, yo. Aku dadi macan. Iya. Mosok pai diwedine karo macan. Iki tenan iki ceritane ngono kuwi. Mbak, pai di wedine karo macan, Mbak. Kowe dhelekne ning mburimu. Aku dhelekne ning mburimu. Kowe dadi macan, Mbak. Tonton. Oh, macan. Masa ora iku wis kaya macan. Wis tau dilah. Wis kono wedi kowe dadi. Yo, Pak. Baik di lari terpirit-pirit. Perkarane wedi barek macan, Mbok. Wedi karo macan. Mbok lungguh kene, Mbok. Ono apa, Rek? Aku njaluk sepuro marang penom, Mbok. Muga-muga dina iki, Mbok, yo. Kabeh ana ing kene muga-muga kabeh panjang yuswa, Mbok. Lah dia wong urip ning alam. Nyapa, Mbok? Rip, nyapa? Anuku penyet, Rip. Mbok, mbokmu kok sembok ules-ules iki lho. Sarip, waduh. Aduh, Rip. Maidi teko neh, Rip. Dapurmu, Rip. Ya. Ya aku kangaran Sarip tambah oso. Wis ngoret ngarit tatanan bangsa Walanda. Kelem ra kelem kowe kudu mewahku. Aku moh melok penuh. Mergane opo kowe ra gelem? Aku sik digandoli karo mbok. Ndi mbokmu? Iki. Hei, si mbok. Ada apa sih? Aku digandoli iki jane aku. Paiti aku jane gelem. Digandoli iki aja lo, aja lo. Mbok iki mati aku gelem. Mbokmu ayu, Rip. Mbokmu ayu. Paiti, mbokmu ayu. Iki lho. Kuwi aja sembrono Paiti. Kok idinono Sarip melok aku. Ora iso Paiti. Gelem ra gelem kowe tak pateni, Mbok. Aja. Aku wis duwe garwa Paiti. Iki lho. Aku wis duwe bojo lho, Di. Gak iso. Yang masih topak suara balik-balik di Seto iki kone opo iki goblok kowe iki Sarip tok sing dipaksa lha poso nek mboke Sarip ya ora apa wis gelem ra gelem Sarip tokno aku pengin roh Sarip iki Sarip bakal tak lindungi di ga iso sampai titik darah penghabisan. Aku akan melindungi Sarip. Tidak bisa. Langsung nyanyi. Oh sampai. Kok sampai. Apa telek? Lakone apa gitu loh. Kok campur teman. Jenenge campur Sarip ya campur-campur kok pekok. Mulak-mulak. Ayo. Ayo. Lu. Putraku si ande-ande lumut tumuruna ana putri kang janggunggai putrine aseng ayu